Ini awas, ini sangat berbahaya ini, awas. Jangan tiru adegan ini. Dicoba aja, ayo, awas. Awas. Kaya ito ko eh. Awas. Ya ampun. Ayo lihat. Model jus.
kumbang ikaw sari. Umpama sliramu margi wong manis, aku kang bakal lewati. Sinaksani pangeluku semono janji prasetya nganti mati ora bakal lali yakai lintane Siluman padas bajul. Ais, aku ya, ya, ais, ya, jangan ditiru. Nah, sing lolos teko erupsi Semeru. Padas bajul Singo Edan. Nah, iki metu teko curah kobokan ya. Seru kan. Ayo. Rada ngulon tapi gak ngulon temen. Nah, ngulon, Mbak. Nah, pas. Sopo iki kan? Ayo berhasil ya. Ayo. Nyanyi wong iki. Nah iki teko 10 iki. Sing mlebu ya.